mengucapkan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Di sini saya banyak-banyak mengucapkan terima kasih kepada bapak-bapak, ibu-ibu sekalian, bahwasanya sudah memeriahkan pada malam hari ini. Dan tak lupa saya mengucapkan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karena apa? Kita di sini bahagia sekali karena tiadanya penonton bagi saya hampa. Dan saya terima kasih kepada pengarah-pengarah saya dan pengarah Mas Jemi. Dan tak lupa saya mengucapkan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Permen-permen, aku dingin, permen-permen. Pocok aku Mas Jemi. Karena wong dagel tak kok permen. Pedagang kuwi. Ayo, lah karepmu piye? Arek cilik-cilik kan akeh. Ya. Kudu ngerti awakmu ya kudu iso maca. Maca apa sih iso ora? Ya iso to. I N ini diwaca ini AKUKU diwaca aku BABA BIB diwaca babi diwaca kabeh ini aku ba sip yang kolmu ya gelokan toh I N ini diwaca ini AKUKU diwaca aku BABA BIB diwaca babi diwaca kabeh ini aku pas awakmu iki awakmu iki ayo awakmu tak apa-apa ayo BABA BIB yang pertama mau apa I N ini iya I N ini diwaca ini AKIKI AKUKU mosok macane aki ya I N ini diwaca ini AKUKU diwaca aku BABA BIB diwaca babi iya diwaca kabeh babi aku ini otak tapi ya iya karepmu ae mangsamu makane dadi dagelan iki kudu iso basa wae lho basa apa awake dhewe aja ngetarani lak dagelan goblok dagelane harus yang pinter lho kecetuk aku walah awakmu ora tau roh aku apa mau basa Mandarin jel iso mak jone Mandarin ket mandane sapa tak basani maksud e iki lak Mandarin iso Inggris iso lalah bahasa kita sendiri bahasa kita bahasa Madura Madura hei Madura ki angel lho mboen mata gile jan salam kerong dari bule kerong apa kerongkongan salam kerong lah kerongkongan obu todus area Kamandanu todus ki apa isin oh todus isin aku terkenal ya iso aku ngono tak takoni bahasa Madura ini satu hari apa jan Sareh. Yo. Sareh. Sareh. Kok omong muncar iki roh kabeh. Satu hari? Sareh. Dua hari? Dua reh. Lek. Satu bulan? Sebulan. Nih, takonmu piye? Iki lek krungu apa ora ngerti. Satu hari? Sareh. Dua hari? Dua reh. Satu bulan? Sebulan. Eh, rene tak takoni. Aku mau ganti tak takoi ya. Sebulan. Iyo. Eh, takonmu mau piye? Takonmu kleru. Takonmu kok iso nyebulmu lho piye? Satu hari. Sare. Dua hari. Dua are. Satu bulan. Sebulan. Satu hari. Sare. Durung. Dua hari. Dua are. Lala saulan. Telok polo are, Cil. Itu sama dengan satu bulan naik Madura nih sebulan iya satu hari sare dua hari dua are saulan telok polo are cil wis jane kocok opo piye ta naik Madura nih apa sebulan lah kapan nyebolku? Ngelokmu tak balik lah kenek dagelan ya kanggo tuntunan tuntunan politik ada politik agama ada ya yang penting itu bisa menyatukan bangsa-bangsa urip ning alam dunya iki sing penting rukun rukun apa mana kanggo kaum pemuda lan pemudi oke sebagai penerus bangsa ya ya ta penerus bangsa kita kaulah pemuda dan pemudi janganlah kita terjerumus
dalam obat-obat yang terlarang. Narkoba dan narkotika. Bener. Ancana narkoba jangan sampai dipakai, apalagi bocah yo somulyo musuhe cah silir agung. Narkoba dan narkotika. Lah iya, silir agung musuh yo somulyo. Yo somulyo narkotika. Narko ki asine yo somulyo. Tika silir agung. Dirabek nih. Kuwi wis rabi, pirang-pirang taun. Oleh 10 tahun duwe anak pertama kuwi kembar jenenge. Jenenge sapa? Lanang jenenge sabu-sabu. Oh, narkotika iki. Narkotika. Sing nomor loro jenenge ekstasi. Wedok. Wedok sing nomor telu jenenge arba. Arba iki apa? Arak Bali. Tunggalane nyupot agor melah lak cak pitunggalane. Iku jenenge minuman bro ora oleh. Loh, ya bener. Mira Santika tuh ndak boleh. Dilarang. Dilarang. Ya sumpah lah wong kene ro lah. Paham. Paham aku mbiyen melok jangan di seneng aku ngene. Mosok jer. Loh, terkenal percil mbiyen apa? Loh, iki lho. Wis terkenal ngene. Mbiyen ngene. Ya nganti saiki. Oh, saiki ngene, Dan. Tegese wis tobat. Tobat apa pindah galon luwih gede kok. Ya iki pengen jelasin, bro. Nah. Lewat agama, lewat syair-syair. Syair-syair agama. Juga bisa. Bisa ora? Bisa. Shalatullah, salamullah, ala tuha rasulillah. Shalatullah, salamullah, ala yasin habibillah. Kayak cari bel. Cari bel. You up you. Mau ngaku kendang mesti ta yo. Iso alon-alon. Alon-alon. Ayo Mas. Shalatullah salamullah ala tuha rasulillah. Shalatullah salamullah ala yasin habibillah. Padang rembulan. Rembulane tanggal-tanggal siji. Yen kepengin sarapan sambel pecel perkarane ulek-ulek ne tugel sebab apa kok ulek-ulek ke tugel bro mari tanggung ganjel-ganjel diesel sebab apa kok nggung ganjel diesel mari anak kerusakan kabel
sebab apa kok kerusakan kabel? Aku mlaku keseribet tibon jungkel. Sebab apa keseribet tibon jungkel? Mari ndelok pokong sing rodok kintel. Kaya ngopo pokong sing rodok kintel? Perasaanku ora tipis, ora kandel. Sebab apa ora tipis, ora kandel? Nek disawang ya ora rodok gedabel. Kaya ngopo kok rodok gedabel? Aku ngono wis gentekan el. Kok iso kowe gentekan el? Menengok lambemu engkau tak antem sadel. Sebab apa lambiku kok antem sadel? Tak ilik-ilik neng andinge udel. Sebab apa ilik-ilik andinge udel? Terus lo garis sitoi ngapa? Masak diomongin. Nek diomongin. Sarung. Lah, ya ora iso ya kudu pas no. Masak umbel. Mung saru-saru diomongin ngentel iki. Kowe iki lah diomongin ngentel iki apa ta? Ya ngentel piye? Ya lah awakmu ya aja sok sembrono. Sembrono. Wong iki urip ning alam donya iki ora oleh sembrono, pancen ora oleh sembrono. Kasarane aja nganti terkena penyakit AIDS. Wah, lah kuwi tet. Penyakit AIDS loh. Loro, tulisane AIDS. Hati-hati. Apa? A, angkara murka. Ya, I, iri. Iri. Terus D, dengki. Dengki. S, sirik. Ojo nganti koyo ngono. Tapi anakku cilik wis kena AIDS loh, Kak. Nah, itu. Lah anakku cilik wedok wis kena AIDS. AIDS iki piye? Lah isuk nang ngombe kopi. AIDS. Pahit. Sapa wonge ning alam dunya sing ora pengen seneng, Jen? Ya kepengin sugih. Wong iki carane iki piye? Ora usah nggih cara, Ten. Ora usah nggih. Sugih gampang. Gampang iki piye? Oh, awakmu raro. Nek ora rekoso megawe ya ora iso sugih, Cil. Sapa ngomong? Lho piye to? Lho tuku togel. Ya Allah. Kok tutup togel kowe iki? Awakmu poro. Saiki awakmu aja sok ngomong minter-minteri aku. Ya terus? Lah kowe karo aku bodho. Awakmu iki karo aku pesik. Pinter ngopo? Bedhean opo piye? Bedhean opo kowe? Isone. Tenan. Ya, sampe gak iso tak tutuk kowe. Tenan ya. Ayo bedhekno aku opo kowe? Opo kowe? Aku bedhean. Ya. Apa ngene wis? Shoot. Boy. Ya benar-benar apa shoot? Yes, ban. Shoot. Eh apa? Ya pinter. Udan, udan kok shoot ya apa ya enak. Mlakune sepeda shoot. Udan ngawu. Suarane wak shoot. Dudu. Ya apa nge? Bojomu kepleset. Shoot. Bedian kok aku lah karo awakmu. Sebab apa kok segore iku asin? Apa? Mbokmu le sing kece kae kon rene. Kuwe iku tuwe aku. Bapakmu lahir kula aku jagong le. Mati gara-gara bedaan karo aku. Perkara segore asin ku, Mbak. Sebab apa segore iku kok asin? Kuwi penguapan. Pengendapan antak ilmu IPA goblok. Ayo IPA. Sekolah kuwi le. Lah ya pengendapan terus akhirnya banyu dan ki nyeblok rono dadine asin. Lah sekleru kuwi. Lho air laut itu gak ya, bisa. Lho sebabnya apa kok banyu laut asin? Mbok bilang. Bedean opo? Lah iki bedean. Mbok dilat. Coba rambut dilat. Yo gak ro asin. Ora asin. Heh, ngene. Kowe ro iwak nus. Ya. Sebabnya apa iwak nus lak dimasak kok ireng? Bongkoy. Bapakmu bongkoy perkara bedaan iki. Sebabnya nek mangsine ora umplah. Apa nek mangsine ya berarti nek iwak nus dadi guru no. Iya. Mangsine pancen ireng. Ora iso. Sebabnya apa iwak nus gak dimasak kok ireng? Katok wis, katok. Gak iso. Iso. Sebabnya mbok delok. Gak salah kowe merem ya ora ro. Tunggale digelak ngono lho.
cek gombel woe gur didelok tok gur disawang ning nek wis garek langkrangane dira apa lho teh bapak melek tower melek tower ngono cek gombel woe gur disawang gur dicekel to bapak melek garek wis garek langkrangane kok dira lha iya bapak melek tower gedak kesuwane ngono dira ora iso ora iso anu apa ki bapak menek tower? Saya tak berdiri ane. Bapak menek tower. Jawabannya bapak itu menek tower tak. Wes diane yo. Jawabannya. Apa? Bapak menek tower. Raiso wes. Lah apa? Wong pipis. Eh Dron. Eh cik oke. Si sawang. Cekli ya. Kalau dari sini. Saiki apa bedane wong pipis wong lanang lho ya? Masalah pipis. Masalah pipis. Wong lanang pipis lak bedane wong resikan karo wong regetan apa ya? Lak wong yo. Uye. Lak di lak wong apa ki jenenge? Wong resikan bedane apa? Lak wong regetan bedane apa? Resikan ki mesti dikumbah. Oh, ya bener lak sing regetan. Heeh. Lak sing regetan. Ora iso. Atau apa bedane? Lah wong sing resikan kuwi mesti diplotot diumbah. Tapi lah wong sing regetan mesti nggawa obat. Kok sing nggawa obat? Diobat tabetne. Oh, obat tabet ya obat. Tindung tindung tindung. Ora bedhekan. Ayo wis, bedhekan kuning gede asin. Kuning gede asin. Kuning gede asin, kuning gede asin. Anu, bapakmu dirok. Kok jawabane bapakmu dirok? Bapakmu nek tower dah gak iso. Kowe tak bedhe beda ya. Bapakmu dirok. Kok bapakmu dirok? Katok, katok. Slender cebur segoro le. Slender cebur segoro. Gek slender iki lho sepiro kok iso cebur segoro. Lha piwo diwo tok? Ngono. Diwo capal rene. Telek apa sing ora mambu? Telek apa sing ora mambu? Telek iki kabeh mambu. Ora iso. Telek apa? Iki sik teles tapi gak mambu ayo. Ya gak enak cara telek iki kabeh atau telek dipoto. Ora bedhean kalah karo aku. Telek kok dipoto. Yes Ben. Bedhekane wong apik ya ono kuwi. Telek dipoto. Yo. Iki. Udan wis. Yo, suarane udan iki. Suarane udan. Ku suarane udan mos lenter. Ngawur rae. Suarane dudu. Suarane udan apa? Wow, wow, wow. Ambulan apa piye? Ora percaya. Suarane udan wis seru. Ora. Wow, wow. Kok iso wow, wow. Jajal lah udan kok. Ngenamu dekat bener ayo, apa ini weh ayo berdek ada weh sambil dosa utakmu pek bingung pek ini berdek ada weh saya ngapi pek anu makmu kebelet makmu kebelet weh, tak beda weh mesti genah lagi pek bapakmu munggah tower munggah tower pek tapi gak akan genjer paling akan genjer tuan lo lelek atok iku usir lelek lelek apa ini ambil ku lo lelek hei apa ayo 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 ngelek ngawur rey ngelek jengkolmu gila. Tengah senep. Ora iso. Atau apa? Ora iso. Apa kuwi? Masih seloro ini. Ini seloro tikus deh. Ngono. Pecahan ora nentek. Ora nentek. Awake dhewe iki melokne wong sugih. Awake dhewe melok ratu. Jenenge mas sapa? Tak kono dhisik lho. Wong sutradara kok bingung. Ya aku seneng. Sing penting kabeh sehat. Semuanya sehat. Jangan lupa subscribe.
like, komen di channel Banyuwangi Bersatu. SCP Banyuwangi Bersatu. Sebanyak-banyaknya, gratis, Tis. Ujung khawatir, takkan datang, ya. Gratis, hanya subscribe. Tekan tombol, apa tombolnya, ya? Subscribe, dengan loncengnya. Di channel SCP Banyuwangi Bersatu. Oke, semuanya tetap bersatu. Salam pagi, Jai.